Terima kasih, Pak ya. Oh, siap. Tonton, Pak ya. Duduk-duduk. Tonton, Pak ya. Bingung ya? Pertama mikir. Rezeki anak soleh iki lho. Soleh wae jumatan. Loro iki mari ngene jumatan kok. Mantap. Ane nasi padang, bumbu ini es degan, rasa ane kantung, mato, bagaimana dalam berapa patah, partengan, pojokanan. Arep digawe apa Mas Nuwi? Iya, arep gawe apa? Gimana? Apa kena iku wis dipangan? Iki. Yo, dijale iki apa? Dijale apa? Gimana? Gerokoan mbene es degan. Kok enak men urip. Rezeki anak soleh, Pak. Ya, disyukuri. Soleh wis mati ya. Ini Mustafa durung. Mustafa urung. Kok tekan Mustafa barang iki? Lah jenenge Saleh Mustafa. Oh, Saleh Mustafa jenenge. Saleh mati karena Mustafane. Lah, karena Mustafane. Oh, ngono. Kayak ayol-ayolan kae. Ayol-ayolan. Abote golek sandang pangan lur. Bojone ora tau duyul ya. Bojone ora tau diwulih-wulih lho. Dhe bojone apa gak? Gak duwe. Oh, kuwi. Lah bojone sapa arepe? Bojone tanggane piye? Yo, kae tok lek bojone tanggane. Oh, kae tok. Iso berarti. Eh, yo timbas. Piye? Pengen yo tunggal. Piro? 500. Bayaran seminggu 500 tek digesongi. Nah ini ya lah ngetak nanti ya ya gimana ini mangan apa wih? Sego ya enggak kok aku tak takoi wih pegawai apa mas gaya mangan jari ini mesti kok dipangan gendek oh di mangan lagi pada gajah. Eh, jalan lah. Kaki pacung apa soto? Sate no. Sate. Ki Mas jalan soto iki Mas. Nggih, Pak. Pak Wo. Kan jalan soto lah, iki jalan soto iki. Iya. Soto iki bakso soto Mas. Soto apa soto? Soto. Soto iki basa ndi to Mas? Anak si padang teh, Pak Godai. Nah, iya. Papanya. Nah, soto malah loro, Mas. Loro kabeh. Nah, iya. Soto malah loro no. Enake sate mpret. Cili-cili no. Kecuwe cili-cili Pak, sampe pangan, Pak. Ora warak malah nglongso. Tak piye di anu no, di mam sak kuwine no. Tak blunge, sak blunge. Sak blunge, sak lare. Iki gagas apa kaliren tak kaliren wae. Kok racine ra arep gering dito yo ya. Eh arep dia nak saleh tenan iki. Oke. Okay. Yeah. Eh. Apa ndi? Mantan. Mantan iki ada lho mantan iki. Pare kena yo mantan. Pare lur, Pak. Jadi pare lor pare ketan ketan.